jebul kae kanda anti-anti wis kadang rene yak suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rodo ame wong tansah katiben yen pinuju gagat ati esame amarati Mesari tangan muka-muka tansah tegar hatiku dadi tentrem amun ati rokang raja marikan permulaan siron neton macet dhisik ngaringake napas ya, Nduk. Iya, Mak. Jan. Bergas. Pengrawit yang ngger enom-enom, bagus-bagus, tur warak. Tandang grayange dan ngedapi-dapi, Nduk. Nah iya, Mak, iya.
Dasare katone wis suwe ora ngadep wilahan. Ya iya to, Mak. Nduk. Piye, Mak? Ayo tak kanthi muji syukur wonten ana ngarsane Gusti Kang Akarya Jagat. Oh iya, Mak, iya. Ya wis saka sih wilasane kang paring kanugrahan, paring berkah kang matumpa-tumpa nganti ora kenteng diitung, Nduk. Awake dhewe bisa antuk seger kewarasan, bisa antuk kanugrahan, bisa makarya bengi iki. Ana ing ngarsane para warga ing ngrambe Mbakan Manis Harjo kene ya, Nduk. Wah iya, Mak, iya, heeh. Ya wit saka karsane Yang Murbengrat Kang Maha Agung ya Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe diparingi kesehatan bagas waras, karusan, rejeki kang lumintu ya, Nduk. Iya, satemah bisa nindakake wajib ing bengiri kalungguhan iki. Iya ya, Mak, iya. Wah, jan. Iki bisa katon semua, katon bawira panggunge, katon padhang lampune, dicepaki gamelan slendro belok komplit, wayang ya komplit, dicepaki panggung genggeng lan kengkersa rawuh ya ora sethithik cacahe. Iya, Nduk. Bengi iki sowan ana ngrambe ya, Mak. Banjur sowan ana daleme sapa, Mak? Ya, Nduk. Ora nyono, ora nglegewa dene ing ngatasé cangik limbuk sak aku lan kowe bisa sowan tinimbalan ana ngarsane kang amengku gati yaiku Bapa Suwarna lan Ibu Sanem ana ing ngrambe kene. Oh iya, Mak, ya iya. Ya, Nduk, sadurunge ngaturake panuwun ya, Nduk. Kelawan Bapa Suwarna sak gotrah, sak krandah, sak kulawarga kang wis kersa anggelar kabudayan rupane ringgit purwa iki, Nduk. Iya, Mak, iya, heeh. Kepareng nimbali awake dhewe sak rombongan saka Surakarta Hadiningrat. Ya, Nduk. Banjur Bapa Suwarna iki duwe kersa apa, Mak? Iya. Bapakmu Bapa Suwarna lan Ibu Sanem iki duwe kersa amboyong temanten. Boyong temanten tegese. Boyong temanten utawa kang kaprah sinebut ngunduh mantu, Nduk. Banjur sapa kang kepareng dipahargya ora ana liya penganten sakloron mung kang wis dadi jodhone yaiku Kang Mas Bagus Sutrisno kelawan Mbak Ayu Rita Rahayu putra putrine Bapa Mintar lan Ibu Sutinah uga saka ngrambe Ngawi. Oh ngono ya, Mak. Iya iya, Mak, iya. Mula, Nduk, ayo. Samengko ayo padha memuja lan memuji lekase temanten anyar. Ngono ya, Mak. Yo padha memuji lekase temanten anyar muga kang wis pinahargya minangka temanten nelumban ana sajroning bebrayan agung wis dadi jodhone. Ya aku mung memuji, Nduk, memuji sarta memuja muga-muga anggone jejodhoan Mas Sutrisno kelawan Mbak Rita Rahayu tansah antuka berkahing Gusti, murah sandang kelawan pangan, dilancarake rejekine, enggal antuk momongan kang arupa golek kencana kang bisa tata jalma lan bisa dadi kulawarga kang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Iya iya, Mak, iya kepara nyata. Iya, Nduk, iya. Wah, jan
nyenengake banget bengi iki. Lah kowe saiki arep memuji apa, Nduk? Muji apa kelawan penganten sak kloron? Yo ngene yo Mak, gandeng wis dadi karep lan krentek saka hati sanubari yang terdalam. Mbak Rita kelawan Mas Sutris, yo aku mung titip pesen bae wiwit saiki nganti jaman kelanggengan. Kosek-kosek, Nduk. Kok nganti jaman kelanggengan? Mongko biasane wong mujek-mujek iki wiwit saiki nganti sak lawase. Ora ngono, Mak. Mergo ngwedine yen wis lawas ndang ganti. Oh. Ya ora ngono kuwi. Ya muga-muga wiwit saiki Mbak Rita lan Mas Sutrisno anggone jejodohan wiwit saiki nganti tumeka ndelahan tumeka jaman kelanggengan bisa awet lan aja nganti pegatan titik. Ya cekak aos, Nduk. Iya, Mak, iya. Nah, jan. Hayo, Nduk. Ora ketang urun-urun rembug. Urun-urun rembug apa? Ya dijumbuhake kelawan swasana ing bengi iki. Oh, iya, Mak, iya. Sing jenenge wong lumaku ing jejodohan iku wis ora lumaku dewi-dewi. Kang biyen golek urip dhewe, nyambut gawe dhewe, duweni karep dhewe-dhewe, duweni latar belakang budaya dhewe-dhewe, saiki kudu bisa menyesuaikan antarane siji lan sijine, nggathukake rasane, Nduk. Oh, ngono ya, Mak. Mongko kuwi angel. Merga saben wong kuwi nduweni watak lan sifat dhewe-dhewe. Apa ya ngono, Mak? Mula jroning bebrayan kuwi muga linambaran kanthi katresnan ingkang tulus lan ikhlas. Oh, ngono ya, Mak. Supaya sakarone anggone lumban ana ing madyaning bebrayan agung bisa nindakake wajibe dhewe-dhewe. Ngono ya, Mak. Nindakake wajibe minangka tugas dalam keluarga. Sing wadon ya dadi garwa, dadi bojo, kang kakung minangka kepala rumah tangga. Ngono ya, Mak. Dadi kepala rumah tangga kuwi ora enteng, Nduk, abot sanggane. Kudu bisa dadi pandheganing kulawarga. Ngono ya, Mak. Dadi kudu bisa njaga tumindake. Aja nganti luwi apa kang dadi karepe, kudu bisa menyesuaikan keadaan keluarga. Oh, ngono ya, Mak. Banjur dadi pangreksaning kulawarga, bisa njaga marang kulawarga ya njaba, ya jerone, ya lahir lan batine. Banjur bisa golek rejeki kang halal. Oh, ngono ya, Mak. Ning cekake penganten bengi iki anggone ngudi marang pakaryane ya ora baen-baen. Ya, Nduk, yen kuwi aku percaya Mas Sutris anggone nyambut Kardi wis ora kurang-kurang. Iya ya, Mak, iya, heeh. Sak banjure bisa kanthi titis lan permati nggula wentah marang kulawargane. Oh, ngono. Banjur bisa ndudah marang kabisani kulawarga. Tadi peka upama besok duwe anak, anakku iki engko jluntrunge ana ngendi, arep duwe bakat apa, ya tak sangoni. Bisa asung piwulang kang utama marang momongane besok. Oh iya. Kang pungkasan yaiku pinter njaga karukunan lan bisa komunikatif. Bisa njaga karukunan ing antarane siji lan sijine. Oh, ngono ya, Mak. Ibarate upama sing kakung kuwi lagi duka, sing wadon bisa ngedem-dem. Sing wadon kuwi lagi duka, sing kakung kudu bisa ngedem-dem. Ora malah dadi geni kok malah disoki lenga kuwi aja, Nduk. Oh, ngono ya, Mak. Banjure apa, Mak? Sak banjure kewajibaning
pawestri ana sajroning kulawarga. Apa wae kang sepisan yaiku setya. Setya kuwi watak kang kudu diduweni dening wanita lire setya marang guru laki utawa setya karo garwamu lanang. Apa iya, Mak? Dadi wong wadon kuwi aja mung nganggep garwane utawa marang wong lanang kuwi aja mung nganggep ana ing donya wae, nanging nganti tekan jaman kelanggengan. Mulana kang nyebutake wong wadon kuwi swarga nunut neraka katut tegese sebaya mukti, sebaya mati. Urip rekoso ya ora ngresula, urip mukti ya bisa. Nduk tak omongi ya, piye? Wong wadon katon setyane karo guru laki iki contone lamun to ditinggal mati karo sing lanang. Lho, piye? Kuwi kena kanggo nitik. Wong wadon kuwi mau setya apa ora karo bojo. Kok ditinggal mati karo sing kakung kok trima urip ijen munggula wentah karo anak, ya kuwi mutiarane wanita, Nduk. Ning sok-sok ora ngono. Sok-sok ana sing lanang kuwi mati le nangisi sundha langit. Sing lanang dibudalke rekae geblak karo bengok-bengok, Kang Mas kula nderek. Ning durung nganti 100 wis giatelen. Ngono kuwi ya enek, Nduk. Dadi kena nggo nitik titenana wae angger sing lanang kuwi mati dhisik kok trima ngopeni anak, ya kuwi mustikaning wanita, Nduk. Racake wong mbaan ki ya ngono kuwi, Nduk. Iya, Mak, iya. Sing angka 2 watak kang kudu diduweni dening wanita ya kuwi nrima, nedha nrima, nyukuri utawa ikhlas. Rumangsa marem nadyan urip sing kaya ngapa rekasane tetep dilakoni kanthi ikhlas tulus kebak ing reh esem guyu. Dadi upamane Kang Kakung kuwi nyambut gawe apa wae kayane ora sepiruwa ya kudu disyukuri. Ora kok terus mencak-mencak menteng kelek. Pengin sing ora-ora kuwi aja, kabeh kudu bisa ngreksa. Oh iya, Mak. Banjur kaping 3 ya kuwi bekti. Wanita kuwi kudu mbekteni, kudu ngajeni lan kudu ngurmati marang kakunge. Mula nalika ana adicara panggih temanten kae ana upacara temanten putri amasuh sukune penganten kakung kae, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Kuwi minangka pralambang penganten wanita kudu bekti marang kakunge. Iya, Mak, iya. Banjur wanita kuwi kudu bisa merak ati. Tegese kudu bisa pinter ngadi sarira, ngadi busana, dandan kuwi baku lho, Nduk. Oh, apa ya ngono, Mak? Dadi wong wadon kudu bisa ngadi sarira. Wong saiki upama arep perawatan ki nggone ya wis akeh. Sawernining apa jenenge make up ku ya werna-werna. Ana blush on, ana idep. Idep pasangan nek idepe kurang dawa. Yen kurang putih ya dilabur. Ora eneng krim pemutih. Saiki macem-macem, Nduk, yen arep golek. Aja nganti kok mengko sing lanang kundur saka gawean kesel-kesel kok dicepaki ulat sing besengut ning bathuk pilingan kiwa tengen iki nganggo koyuk. Ngono kuwi aja nganti, Nduk, aja nganti. Oh iya, Mak, iya. Lah nek lara tenan ya terkecuali sak banjure ya kudu bisa gemati. Ya kuwi kudu bisa migatekake lan sabar ngladeni apa kang dadi kekarepane lan kebutuhane sing kakung sarta wasis ngopeni lan gulawentah marang putrane. Sabanjure yaiku luluh. Luluh kuwi tegese sabar. Sabar pikire
ora tumindak sak geleme dhewe. Kanthi sifat luluh wong wadon bakal kuwawa mujudake kulawarga ingkang adem, ayem, tentrem, slamet donya nganti tekan akhir. Oh, ngono ya, Mak. Mula nduk, anggone jejuduan tresna tinresnan kuwi kudu tansah dilambari nganggo tresna kang suci sarta tulus lan ikhlas. Oh iya, kudu dilambari nganggo kasih sayang merga sok-sok nek gur dilambari nganggo cinta sing jenenge cinta iku tukul saka hawa nafsu yen katresnan kasih sayang kuwi saka ati sanubari kang jero nduk. Apa ya ngono, Mak? Mula nek tresnani wong ya sing tulus tenan, sing ikhlas tenan. Aja nganti kok nindakake ana tetembungan kae love is business. Love is business kuwi piye? Love kuwi wis ngandhakake, love kuwi cinta kasih, bisnis wis genah. Bisnis kuwi hubungane karo bondo raja brana. Mula sok-sok enek wong wadon kang seneng lanang mergo seneng karo bandane ngono kuwi ya enek. Apa iya, Mak? Yen kabeh kuwi dilambari kanthi love is business, engko tundone enek unen-unen kae. Ada uang abang disayang, enggak ada uang abang ditendang ngono kae lho. Apa ya ngono? Ning ya ana wong lanang kok nganti nindakake sing jenenge tresna mung merga bondo kuwi apa ya ana? Apa ana? Ana tenan, Nduk. Tanggaku ana. Kuwi piye? Pire kae mung ngarep ngarah bondo Raja Brana. Kuwi rabi karo wong wadon sing wis tuwek. Monggo sing lanang umure 26 tahun, sing wadon kuwi umure 70. Ning sugihe ra umum. Sawahe jembar, tegale jembar, omahe magrong-magrong, duwe mobil, duwite pirang-pirang. Lah ning kono diarah supaya bubar. Dauping temanten let 2 dina, 3 dina, 4 dina, lawas-lawase sesasi, sing wadon kuwi ndang tekan mati. Supaya sing lanang bisa ngukup bandane sing wedok. Apa ya ngono? Ning ya ora nyono orang legewa, Nduk. Kok ora nyono orang legewa? Ora nyono orang legewa kersane Gusti kuwi beda. Malah durung nganti 3 dina sing mati kuwi malah sing lanang sik. Lah sebabe keracunan susu kedaluwarsa. Senengane kok ngejak gojek. Tulatulaku tomo nang seniman sing seniwati kayane numpuk. Monggo Bu. Monggo-monggo pun lajengaken. Swara suling bal-balan kalan aja ditiru sing susila
Wah, nyenengake ya mak warga ing Mbaan kene. Nduk. Jantung plek-plek kabeh nom tuwa, gedhe cilik ngumpuk kabeh. Iya, Mak, iya. Monggo pareng midhangetaken pasugatan nika, monggo. Buka Solo pancen rame iyo iyo yo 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 suarane landung-landung ya, Mak. Mergo gulune dawa-dawa kok, Nduk. Lah ndekno kae ula gulu kabeh yang malah raneng suarane. Iku beda. Tulan tulit kapit launine mikul suket senenge banget ora bisa kumpul ingkang pungkasan, monggo. Nduk, piye, Mak? Awake dhewe sowan rene iki ora dhewe. Ora mung nggawa kanca pengrawit sak gamelan wayang nanging iki saka kersane panitia uga ngrawuhake bintang tamu sing lagi naik daun. Apa iya, Mak? Ayo ditimbali, Nduk. Ditimbali iki Mas Jo Kluthuk karo Mas Jo Klidik. Mas ojo dipero. Monggo Mas Jo Kluthuk Jo Klidik tindak niki, Mas.
Pupuk kudu ngerti lara aja ditinggal apripate ketipura kok yo sing eling iku budaya Sugeng dalu Mas Jo Klitik. Alhamdulillah wa syukurillah sugeng dalunipun Mak Jangi. Nggih. Katene kok gerok sajake larise ora umum. Kula niku nganti waleh tanggapan nggih. Malah kok tanggapan. Saking larise alhamdulillah. Dan Maosaken Gusti. syukur. Nggih, maosaken syukur kersanipun Gusti Kang Maha Agung. Dalu menika saged suwan piyambaan Mas. Nggih, Yuh, nggih yuh. Mas. Wah. Jembleng- Derek tepang Kang Gladiwanu nggih Mas nggih. Nggih, nggih. Nate. Jembleng serendeng gumun setahun kula. Nggih, terus Ora pundi? tau sapa ngriki kok kula nganti ditanggap pyayi ngriki ngimpi apa. Apa mergo golek dagelan sing rada murah? Mboten le ngoten. Oh, kula niki nuwun sewu ngejak dulur kula lanang lak krana ming pengin silaturahmi kalih pyayi mbaan. Oh, nggih. Khususan keluarga ageng penyanipun Bapak Suwarno. Suwarno, Wah, nggih. jan omong ta, Duk? ah Omong ora yayaan, paling ora sami wilujeng nggih Nggih, kangge pangestunipun sedayanipun. sedaya wilujeng Inggih. gagas waras sak kanca-kanca Wah, penabuh. tindak saking Surakarta Hadiningrat tabuh pinten? Mau jam sekawan bidalipun. Walah elok-elok kula niku kuwangen kalih kanca-kanca niki. Nggih, kanca-kanca asring sawung kalih jenengan. Wah, udakara pun 20 tahun mboten panggih. Lah edan tenan. Nggih, nggih, nggih. Dangu mboten panggih penyan katon cakrak lho, Gus. Napa nggih? Wah, nggih, nggih. napa meleh Kula suwan Pak Suwarno menika mandat saking Bu Ajutri. Oh, nggih simbok kula Nggih, nika. mula sembah nuwun. Bu Ajutri menika Ajeng salah kaya satu- ngapa kula penjenengan menika namung generasi penerus Generasi penerus. senior-senior Kedah dalang. melestarikan Nggih. kabudayan Nitik menika. saking lampahipun Lampahipun Mbah Anom Mbah. Surata, Nggih. Mbah Mantep Sudarsono, Nggih, kepala nitis nyoto. ke generasi seniman mudanipun Wah, panggih nggih, wonten kok. panjenengan. pancen Bu Ajutri menika Pancen sing Bawero pancen- Jembar Waroto Oh, papan oh. yang sampun dipun Apa? cepakaken menika. Apa? Sound system nggih Leres, oke. leres, Oh, leres. Syuting oke. Wah, Gamelan luar biasa. sip, penabuh nomor Penabuh kabeh. nomor-nomoran pancen sebenarnya. Yayi Mbaan nika saged dipun acungi jempol. Nggih. Pol. Yektosipun menapa guyub rukunipun Guyub rukun. kekompakanipun Kompak. luar biasa. Sami sayek saeka kapti Leres. sedaya tumplek blek wonten ing Leres, papan leres. menika, Mas. Sedaya menika Ora Sedaya. beda-bedake dinom di sepuh. Nggih. Kabeh padha saling menghormati, Nggih, menempatkan jati diri Masing-masing. masing-masing. Sedaya Nggih, menika pancen menika. cocok amat Lah di menawi menapa ingkang salah gender satu menika, jenis. menika senior penata iringan. Lah, Menika nuwun. menika penata iringan Nek saking kanca-kanca Surakarta. saking isi Loh, kula lah lah niku wis bola plek kalih Mboten kula. asing. Wah, Nggih. asing. Caes kental. Pancen mriku niku Oh, kedunge bebek. kabudayan, Alhamdulillah. ulekaning kesenian, Amin, ya mboten amin. mokal, Sedaya. ampun. Sedaya. Bergas-bergas sedaya Nggih. wonten menika. Pal, bocah, Derek bocah, ndedonga menika ingkang dados maduh. Piye to bocah iki kok emosi iki lho. Enten apa to? Apa nggawa masalah kok masalah? Sampeyan ki paling ora ki ya paling ora kula nuwun sik apa piye dadi ben kepenak leh nyegat Nggih. leh panjenengane ngendikan ngono lho. Ngono ora kok kaya kowe yak-yakan. Kowe arep ngopo? Omong. Lah apa ket mau ra omong kowe? Aja meneh kok omong mangane urung aku kok. Wah, Bocah ki aku no. ngantos ora kupen. Ora yak-yakan ora nglenggahke Pak Suwarno kowe. Ora sak dilenggane wong sepuh apa iso linggo dhewe. Mau nitih napa Mas Jo Kritik? Kalau Nggih, wau Pak Kritik. kalian anak bojo kula jak. Anu wonten mobil wingking kelir. Oh, nggih. Oh. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Mula nggih. Oh, keng mriko jam pinten no? Nah, Kalau wau saking Surabaya kula Mas. Oke, Surabaya malah. Surabaya Oh, rekaman ya Limbuk ampun. Cangik TVRI Jawa Weh, Timur. elok, Lajeng elok, elok, nyelurut elok, mriki elok, jam gangsal saking Surabaya. Jam gangsal saking Surabaya nggih. Alhamdulillah, Oh, menika sampun dalam- dahar wonten lagi Sampun, napa? sampun, sampun. Oh, sampun. Cemawis saking penyanipun Pak Suwarno wonten wingking. Wah, Wah, juru hebat, nggih. ladine luar biasa. keringe enak. Wah, estu. Dasaripun ingkang ngasta lan ingkang nyeponsori Menika. dalu menika Mas Tuh. Yadi menika Mas Yadi. juragan roti Loh, Mas. parwo Pak Suyadi juragan roti. Elok. Elok Nggih, niku nggih. jan. Wong niku Niki jan. dudane wong sing lomo. Nggih. Nggih, nggih. Dudake pyayi Loh, kang lomo, Iya no, Bro, Gus. Pak Suyadi, Bro, ngawur kamu.
Lajeng ingkang temanten kakung menika ugi bergelut di bidang roti. Menawi Mas Suyadi menika Jenderal Manager, menawi Mas Sutris menika manajeripun. Alhamdulillah. Saya pikantuk Mbak Rita. Mbak Rita. Kaur pembangunan. Elok. Bisa membangun memanage perekonomian keluarga. Sedaya Terus menika. mengke Mas Sutris menika saged bangun rotinipun Mbak Rita menika. Anu kan ngomong tak biacok gegere. Kok iso nesu lho. Ora tau temu dadak karo aku sia-sia. Iki Sabar to Mas, sabar. berarti kono ki wis roh banyolamu. Pegel lah ora. Kula asli gigrek nyawang jenengan niku. Lah napa Aja meneh Gus? gegere aku iki. Dereng nate serawung. Kula niku ya gigrek nyawang jenengan niku. Lah Sebab Lagi teman iki dalang kok wireng iki lagi iki. kaya kono ora ireng ae. Mas. Padha-padha le cemani. Kabeh ki titahing Gusti arepa kaya ngapa saranduning badan kuwi kudu disyukuri. Ya nggih. Arepa ireng nek ireng-irenge sepur, lho. Akeh sing numpaki. Lho. Kok akeh sing numpaki lah nek kene sing numpaki ya sapa? Tegese iki leh Srawung ki jembar. Iya iya. Ngono lho. Nah apa to mbok mau aku terus ngono kuwi. Bocah ki nek keminter nggih ngeten niku. Nuwun sewu salam taklim hormat para sesepuh bini sepuh, para alim ulama, para tamu undangan. Sembah nuwun. Awake dhewe sawanana pun Pak Suwarno. Pak Suwarno ki aku ora kaya Jawa Timur. Nyapa? Rodok nglerek Jawa Tengah, rodok rene iki aku ora tau tumon. Biasane iki wong duwe gawe nanggap wayang ki mantu sunat. Ya iki ta. Lagi Jelas. tumon iki dalang Mas Bayu. Nyapa? Lagi tumon iki dalang resmekne wit duren iki aku jan padah kan. Kok ngresmekke wit duren. Kae ngono nggih kembangan Mas. Wong desa ki keistimewaane keunggulane teng mriki. Niku kearifan lokal minangka pepasren. Nah, tak kira lek wayangan ki ngresmekne wit duren kuwi. Ora wong ki sing diarani wong sing memanfaatkan tempat ki ya ngene iki. Dadi piyai kene iki nyapa to kok tandur duren. Samongso-mongso pengin dahar duren ya durene dhewe. Ha nggih. Arepa nandur pelem samongso-mongso pengin dahar pelem ya didahar peleme dhewe. Ngono lho. Arepe nandur rambutan sing didahar ya rambutane dhewe tur ya ora nglayah nggone wong liya. Lah lek pengen mangan ndok, Yo mosok arepe mangan ndoke dhewe. apa tumendok kok ditandur iki? Ra cah pekok ora. Tapi kan ya pendak ya hasil karya sendiri. Ya hasil karya sendiri. Lah lek mangan ndoke dhewe apa gitu? Sapa gitu? Ndok kok ditanduri apa kira-kira ndokmu thukul. Alah. Nuwun sewu Mas Bayu, Gus Bayu. Mula alhamdulillah nggenipun ngrupian-ngrupianaken Kang Putra Mas Agus dawuh kalian Mbak Rita. Ingkang samangke kasengkuyung caos doa pangestu dumateng para rawuh dayanipun. Mbah nuwun. Ki sing diarani Wis dungane wong sak menembane iki donga sing barokah. barokah jo. Wis. Pak Suwarno. Pak Suwarno. Cinaketan utawa berdampingan dengan beliau Bu Sinem. Bu Sinem nggih leres. Bu Sinem. Bu Sinem ki duwe dulur Busi. Bu Sanem. Bu Sanem. Sanem ki dulure Bu Satu Salu. Kok satu salu? Sanem ki 6, tu ki 7, lu ki 8. Kuwi nek ditambahi ya metu. Ya. Lah lek pengen melarat tombokno lho kowe. Wong kok ya Bu Sanem ya asmane Bu Sanem. Bu Sanem piyantune. Mula mujudke syukur bengi niki ora kaya penyanpun Bu Sanem Pak Suwarno. Nggih. Syukur sing barokah, sing penuh berkah ya kaya bengi iki. Wah, omonganmu tuwek kowe iki. Lho jare tuwek kowe. Tapi kowe iki ora usah minteri aku. Lek kowe lek bab-bakan syukuri pedhot mesti ngono, Bro. Iki pengiring saka isi ya muda-muda. Tur sing ngasta ya muda, sing nderekke para presiden ya muda. Lah lek mbok du aku pengrawit ki dalang sinden ki mbok du ya ora nek apa-apane karo aku nojo. Piye to bocah iki? Sing diarani wong syukur ki kaya ngene iki dadi seneng ora dinggih dhewe ning dinggih para tangga teparone karo keluarga gedene. Dono rasa. Nggih, nun sewu dono rasa menika. Leres. Tapi janjane syukur ki tak domongi iki aku duwe secara apa jenenge iki spesifik iki artikulasi jelas. Spesifik dari. Panganamu tempe benguk ngono kok iso ngomong spesifik barang kok iso. Wah ki mbok ngomong apa anane? Ngono. Nun sewu Mas. Lho, kok sing mbok omongke kepiye?
Ki nun sewu mumpung nang kene iki tak aturke iki. Lus. Dadi wong syukur karo ora iki ora usah didelok saka wong nanggap wayang karo wong sapa sing nanggap samubarang. Sing mbok titik saka ngendi? Saka rupa. Loh. Syukur ki kaya penyanyi Pak Suwarno Businem. Nek Pak Suwarno ki iso Busanem. didelok, Busanem ki iso dipirsani. Dadi Pak Suwarno ki nun sewu 90% wong lanang ki besok bakal mlebu swarga. Loh, kok iso tuh? Mergo apa wong lanang ki salah sawiji presiden rumah tangga, Tanggung jawab murakapi keluarga, tanggung jawabnya gede. Belum. Iki insyaallah apa sing dadi gawene, apa dadi tanggung jawabe bakal dijabe dening Gusti Kampung Beng Dumadi ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Belum. Basa nek omong lunyune lambemu dhuwur ketok luwes lho mutin. Biasa lah, kok lek ngombe ciu ngene iki aku jawab. Oh iya. Lah nggon syukur kuwi dununge ning ndi? Lah wong wedok ki paling iki nek dua alternatif. Wong wedok sing mlebu swarga karo wong sing mlebu neraka iki iso didelok secara fisik. Sing ngendikake karo Nun sewu Mas Gus Bayu mau. Niki nggih kula mboten guroni mbok bilih jenengan dereng pirsa. Lho pancen dereng. Asem ki. Kowe lehmu cuma ngol-congol aja sok sombong lho kowe. Sik ki jane ki dalang apa karambol ki jane ki. Hei, wong edan iki pancen nggon nggih setin ki ngene iki kok iso nggo panggung kok iso. Ngono. Dados ngeten. Wong wedok iki iso didelok antarané mlebu swarga karo neraka iki secara penak iki didelok secara fisik. Pripun? Saranduning badan. Saranduning badan Mas Kayu. Lho. Dadi kula niku Upamane- bisa menganalisa wong ayu ki malah besok ki cadangane ki neraka. Lho. Wong ayu malah neraka. Kowe Kok nek ngomong saged? dosem. Nun Iki sewu. Noleo mburi. Lon ayu kabeh lho. Ya, iki besok ki nun sewu, iki neraka sampeyan. Kowe lek ngomong hati-hati nyambut Hati-hati gawe lho, Mas. tanpa para waranggana rasa Aku iso ngomong ki iso tak buktekne, Jo. Ora angger ngomong. buktikan Wong ayu ki malah neraka mergo apa? Sok kala kurang trima pinarengane saka Gusti. umpamane. Mripat wis apik, sok kala kurang trima template lensa template plastik. Oh ya enek kuwi. Lensa template Iya plastik. iya Enek bener. mulai ke Hong Kong, ndelah nggawe lensa nggawe plastik. Ya ben ayu. Ben ayu ndelah ki ora ndelok nggone ngewangi mboke cetik geni. Piye, Duk? Ndelah geni nyiprat ning mripate. Saiki piye? Picek bocah sik. Oh. Iki mujudke wong sing kurang syukur. Oh, lah niki lho. Justru Gus. wong ayu ki mujudke wong sing kurang syukur. Idep wis blarak sempal. Paribasan iki no. Larak sempal. Lehmu sinau Jawa ki ning ndi? Larak sempal niku lembean. Ah, alis ki nanggal sepisan kok Nanggal hidup. sepisan. Blarak sempal jasmu kuwi kok iso. Ora ya-yaan Yo, lehmu. jenenge menungso ki ora luput saka dosa lho. Iya ning paling ora ki ngudi kaweruh. Idep wis nanggal sepisan, Nah. sok kalau sik kurang trima ditambahi ben dawa. Tanem. Tanem. Oh. Irung wis bangir, sok kalau sik kurang trima, sik pengen bangir, budal ning rumah sakit, sik disuntik solikin. Ini salah satu menunjukkan Pripun to, pripun kok Nek solikin omong niku? alon-alon. irung ben bangir ning rumah sakit suntik solikin iku Mas. Jelaske Gus. Silikon. Nah lah sampean karo doktere ngono jata. Ngapa? Wong doktere jenenge solikin lho sampean karo. Oh alah. Kowe iki omongno dokter sik nek jenenge Solikin ngono lho. Aku tak anteni ben berontak sik lho aku. Jenenge dokter Solikin. Solikin kuwi Nah, dokter spesialis silikon. nah ngono lho. Jani Melah. duwe Jaya Endo lho, Cak. Ngawur Mas. Untu wis miji timun. Apik. Sok kalau sik kurang trima, sik dibekel. Dikawat. Dikawat. Dipageri niku. Pageri. Agene bojomu ya mbok kawat. Tak pageri ndelas kleru ke. Kleru piye? Nggih kawat 16-an. Bareng seminggu cangkeme ambles. Tak takoni, "Masak apa, Nduk?" Enak. Oh, kowe kleru, mula kuwi ra syukur. Justru malah mujudke wong sing ayu ki mujudke wong sing kurang syukur, wong sing kurang trima. Besok cadangane neraka, Bro. Sik. Lho, aku lek ngomong ngene iki kula teges nih lho Mas Bayu. yen Kula- diluruske Nggih, Mas. wong ayu sing sara kasare sing ora mensyukuri Iya. kudrating Gusti sarandene badan dirusaki Iya. kuwi malah cadangane neraka. sing mlebu swarga Wong sing elek-elek, wong wedok. wong wedok. Lah kok iso? Wong wedok elek ki ndek rezeki sithik, rezeki akeh ora dienggo maneka warna sok kala diklumpukne dicelengi yen ana keluwihe sok kala dienggo munggah ning tanah suci munggah haji. Lho, mula cadangane. Swarga. Oh, dadi nek wong ayu, Wong ayu ki neraka, wong elek, swarga. wah niki kudu njenengan klarifikasi, Gus. Kok ayu neraka, kok elek swarga. Swarga. Lah iki nek umpama wong gelar rak kudune wajibe nggulung. Nggih. Wong iso Wong gelar buka kudu. lak wajibe nutup. Nutup. Yen ana pertanyaan mesti wis ana jawaban. Jawaban. Tane. Kowe omong ayu, Neraka, wong elek, swarga. pirsa busanem. Ya. Pirsa Alah, piyayine. ning kono lho wonge. Lah,
Lah iya, wis pirsa to garwane Pak Suwarno. Wis dong nyapa. Bu Sanem. Kuwi ayu apa elek? Liyane kuwi to aja nyapa lho kok kuwi to. Piye to cah iki ditakoni kok iso mbleset ki lho. Anu jan dangu Gus. Wah, kowe omong ayu lak neraka. Neraka budhek e kuping mujane Lah iki. iya. Elek. Swarga. Lah saiki aku takon penyan tanglet Gus. Bu Sanem ki. Bu Sanem niku pripun? Ayu apa elek? Ayu napa awon? Lah liyane lho, Bos. Nyapa lho kuwi. Tak kok omong tuaku lho. Piye to? Mboten marotane jenengan, nek simbok sampean ayu napa elek? Wah, elek nang swarga, Bro, nyapa. Lah iya, saiki Bu Sanem ki lho. Lah liyane kuwi aja nyapa. Lah wong takon lak wajibe jawab to Gus. Nggih no. Kowe omong ayu menggaris bawahi bahwa wong ayu ki neraka elek swarga. Budhek e kuping. Lah iya. Bu Sanem ki ayu pelek. Ora mesti kadang ayu, kadang elek lho, Cak. Ora komitmen ki berarti Wong ora sound system. lah paling ora harus punya konsisten. Kok sistem piye? Wah ki nek ayu-ayu nek elek-elek. Iya. Kadang ayu, kadang elek ki lho. Ya kadang ayu, kadang elek. Nek pas ayu, Pas ayu pas rame ngene iki, pas becak ayu. pas elek Tangi turu elek. satu jawaban ayu pelek. Busanem Ayu pelek. ayu. Wis jelas. Ayu neraka. Wis. Anu Bro, maaf Bro. Lho, lah nyapa? Jane neraka. Lah terus? Tapi sarene Bu Sanem ki gelem nyengkuyung apa sing dadi gawene penyipun garwane, mantu putrane terus nanggap wayang nimbali Mas Bayu dadi dalange, pengrawit samene mbane mau jenenge presiden papat nyeluk dagelan kowe karo aku. Akhire munggah swarga aja. Dadi nek neraka dulu tok. Oh alah. Ming mergo ditanggap gitu. Mergo ditanggap contongmu muni ngono kuwi. Asem lah tak kira le mlipar-mlipir. Ya paling ora ki disamaratakan. Swarga lan ora kuwi gumantung saka tindak tanduke sing ning alam donya. Budi pakertine iki kepiye menyesuaikan diri. Bab sedekah nek piyai kene luar biasa. Lho. Arep gunggung piyai kene ora enek enteke. Kene iki nggon mulya-mulyane masyarakat mbakan ki ya ning kene. Nggih, leres. Mula sing diarani pernikahan ki kudu ngerti. Nuwun sewu kula tak ular-ular. Ular-ular aja. Ular-ular Mas. Sing ular-ular pantese pancen kowe awakmu. Lah sebabe Mergo wis kowe rabi pindho dadi sing ular pantese awakmu dadi aku. cangkemmu lak tuwapu lambemu kowe kok. Wong ki ya ora kok pindho pisan ki mergo Mergo pun kulino tadi. Lho. Mergo hobi ya. Oh iya. Iki kok melu kono sasi tak biacok tenan lho. Wong kene iki omong tenanan kok iso. Ngene ajeng bacok kula nggih benjing nderekaken ngatos-atos. Lah napa? Wong nanggap ya ora arang-arange kok iso. Oh, arang-arang kono dhewe ya tanggapan ya arang-arang. Arang-arang piye? Ya jelas lah. Lho, Rame. sepi. Ya arang-arang. Mula nuwun sewu sing diarani ndonga sing becik, sing diarani keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Sakinah itu adalah ketenangan, mawaddah penuh cinta, warahmah itu kasih sayang. Mula yen wong omah-omah harus dilandasi dengan ketenangan, menenangkan pikir, menenangkan jasmani dan rohaninya, dilandasi karo rasa cinta, penuh kasih sayang. Mula nek wis enek pargya ngene iki mesti ngarepe diwenehi parlampita sambung tuwuh. Kowe ngerti sebabe apa kok diwenehi sambung tuwuh? Napa sebabe? Sambung tuwuh, sambung ki nyambung, tuwuh ki metu saka nggone wong ewuh. Ya apik lho jane. Jane nggih apik. Apik lho. Jane jawabanmu ya pas lho kuwi. Tegese metu saka nggone wong ewuh, tegese sambung ki metu saka nggone wong ewuh, tegese ora bakal medhotke pasduluran antara temanten lanang lan temanten putri karo penyipun ingkang amekugati. Wedan elok ora? Piye? Sekolah. Aja mbok sawang nek rupane kaya maling. Maling matamu picek gitu. Ning kecerdasannya bisa diuji. Oh nggih, pancen meletik saestu netranipun. Meletik ndenge meletik cucuk pitik mataku. Sing rawuh sing lenggah diarani buwuh. Lho, artine apa? Buwuh ki tegese mlebu nggone wong ewuh. Dadi melu ndedonga, melu ngregenke apa sing dadi gaene
ingkang amekugati. Weluh. Sambung tuwuh ana gedange raja. Gedang raja ki nduduhke temanten kekarone. Piye karepe? Dadi raja sedina ratu sewengi. Lho, iki lho. Ilmu larulare temuwa tenan iki. Elok tenan. Ngaure. Tuwa tenan. Trima awakmu pedhot lho, Bro. Edan. Iya. Sakala gedange kepok. Gedang kepok ki tegese saka tembung kapok. Kapok dadi temanten aja sampe ngambali kaping pindho. Weluh. Kapok dadi temanten kaping pisan, muga-muga dadi mimi lan mintuna. Edan. Janur kuwi sing kanggo hiasane kae. Janur ki saka tembung jan ki pelaku, nur ki cahya, jan ki nur ki cahya. Dadi pelaku. Piye? Kok sik tok alon-alon. Kowe iki nek omong ki alon wae. Aku jane alon mergo tuku mrongos lho, dadi aku Nyerimpet. Nyerimpet. Jan Jan ki pelaku, nur ki cahya. Dadi temanten kekarone oleh padaning surya, oleh padanging srengenge. Oh, dadi duweni cahya. Nah, Weluh. ngono lho, Jo. Janure sakala diapit kembar mayang. Kembang mayang ki nduduhne temanten kekarone iki duwe sedulur, duwe kadang famili. Antarane lanang lan wadon. Manggala lan Dumas. Janure dias kono gambar manuk. Ki nduduhke yen temanten kakung ki ndek manuk. Di Iki lho sing gak penak nggon kene iki lho. Kowe iki lehmu ular-ular ki nggon ngendi? manuk ki aja mbok sawang saka kewane tapi delon saka filosofine. Filosofine. Manuk ki miber ki tegese insyaallah temanten kakung bisa nguber golek pangupa jiwa dienggo murakapi keluarga. Ya ampun. Ki lho aku kaget ku nek kene iki. Aku sinau lho, Jom. Dadi manuk ki ya manuk ki filosofi, teges sasmita. Iya. Miber golek pangupa jiwa dienggo murakapi keluargane sedulur lan kadang teparun. Aduh ya ampun. Dan elok tenan. Nek ngantek ngamplung pisan tak idoni raimu. Lah wong melu bunga kok. Bunga ya bunga akehmu pas bathuk lho, Jo. Oh no. Mula nuwun sewu ingkang lenggah sinten? Pak Suwarno. Bapak Suwarno. Bapak Suwarno niki kene do maju nek kepengin pinter kowe. Lah nyapa lho. Lho, wong pinter srawunga karo nek pengen pinter srawung karo piyai pinter. Nek kepengin sregep iso ngaji srawunga utawa gandula sarunge yai. Alah tau tak ganduli malah yaine ra katokan. Melorot. Napa? Melorot tak sarunge. Kok iso. Sing lenggah Pak Suwarno. Bapak Suwarno. Pak Suwarno niki yen trah saking buku Trah Jangka Jayabaya. Aduh, Kediri. Asmanipun iku lak nggawa werdi. Mula trah saking piyai sepuhipun asma Kinarya Japa. Mula niki wae kula tak atuk-gatuk wonten wingking temu makna sing sae. Napa, Mas? Bapak Suwarno. SUWARNO ada berapa huruf? SUWARNO 7 huruf. Pitu. Pitu kuwi wis tembunge pitulungan. Mula sing digoleki saka huruf pertamanipun temu S. Apa wis? S ki syukur kang linuwih pujekke mring Gusti Ingkang Maha Agung dene dalu menika saged nginggahaken Kang Putra wonten ing damparing keprabon. Loh, ini tepuk tangan kagem Mas Ridi. Loh, ampun tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan kalau tanpa saweran? Kayak nela karet. Urusan keluarga yang diutamakan. Mula gawean kadang di nomor loro kene sing dhisikke keluarga. W tegese was-was kepada lingkungan. Oh, tak kira lek waspadalah. Was-was kepada lingkungan mergo apa? Wong lanang ki wadahing inspirasi keluarga. Mula aspirasi keluarga ditampung wadah saka penyanipun Bapak Suwarno. Kudu was-was. Akhlakul karimah. Dadi pucuk pimpinan kudu ndek landasan akhlakul karimah mergo wong tuwa panutane anak. Rasa siji lan sijine ora bedak-bedake. Kuwi anak nomor siji, kuwi anak nomor loro, tur kuwi anak sing ragil. Kabeh direngkuh dadi siji. Nantinya kelak bisa menjadi contoh anak cucu-cucunya. Ora lali kanggo mujudke syukur nanggap wayang kulit dalange Mas Bayu Juara, dagelane Mas Jo Klitik. Lho, laku. Kowe minggat to. Wong dagelan ya dhewe-dhewe, uripe dhewe-dhewe kok iso ngono. Busanem jok kluthuk bosok kowe. Busanem. Ngono. R. Kocok kok iki. Sanem kok R iki ajaran iku lho. SS. Nah, ngoten lho kula niku. Yes. Coba Busanem. Iya ya santai tak mikir dulu aja. Apa dagelan mikir ya situasional to? Iya. Ngono.
Sanem. Sanem ana SANEM 5 abjad. Ngono. 5. 5 huruf. Iya. S yang pertama. Iki sadurunge A aja. Biasane iki. Nek A wis ana. N nyusul. Lho. Nek N wis teko. Ngancani aja. Nek wis ana kancane M nyawiji. kuwi nek digabung unine apa? Sanem. Iya ta cah iki jan. Sanem ki lho apa? Wong wedok kucul kok bijane iki ya. Masalah bocah iki kok jak omongan kok angel men to. Wow lho merdekke. Kaya aku mau es ki apa apa itu diartikulasikan. Bu Sanem kuwi tegese nek mbok oncek iki piye? Wah aku ra wani ngoncek jo. Biasane sing kulino ngoncek Pak Suwarno jo kuwi. Kole ngantek aku ngoncek biacok aku mesti cilaka aku jo. Ngene lho Duk, jok kluthuk anake wong gendeng. Wah aku lek anak wong gendeng berarti kowe ya anak wong gendeng wong kowe adikku kok jo. Bu Sanem ki pyaine ben renan penggalih. Dadi es ki apa? Es ki tegese salat. Lho. Jawabanmu ki kok wis cepak lho. Aku yo mikir lho jo ngawur. Iki mau tak dawakne ngene aku yo karo mikir Mas Bayu. Jadi es ki salat. Salate ora bakal kendhat nyenyuwun marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Muga-muga apa sing dadi gaene penyempun Bapak Ibu Sanem, muga-muga keluargane Ibu Sanem karo penyempun Bapak Suwarno dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Hebat. Aduh. Alhamdulillah oleh pandungane warga masyarakat sakmene mbane muga-muga keluargane Ibu Sanem karo keluarga Bapak Suwarno dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Apik. Nrimo ing pandum ibu ki sebagai manajemen keuangan rumah tangga nek rezeki sithik tambah sithik nek rezeki akeh tambah akeh. Dadi paribasane iki apa sing disuwun muga-muga keluargane Ibu Sanem karo Pak Suwarno dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ekonomi tidak menjadi penghalang mergo apa? Ibu Sanem sebagai manajemen rumah tangga sing disuwun apa dongane muga-muga Ibu Sanem karo Pak Suwarno dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Sewengi kok sakinah tok iki. Suwe-suwe monoton. M sing terakhir. Mangan ramangan sing penting kumpul karo dulur karo kanca. Apa sing disuwun Ibu Sanem muga-muga keluargane Ibu Sanem karo sakinah ngono. Tak sangga rahangmu basa kowe kok iso. Wong kok eram. Sinambi mlampah nggih Gus. Nggih, sinambi mlampah. Nuwun sewu kula sik tambo sambi mlampah ki terus sing mayang sapa kok mlaku iki. Mlaku ki pakelirane iki. Tegese niku sepados sedaya. Nah, rata lumaku kanthi. Dadi pyayi mbakan ngrambe sining gondang kendal panekan ki nek ning wayang gatekke teng tayub utawa campur sari nggih seneng. Ning minangka kesenenganmu kanggo pelengkap sing penting patete wayang aja ditinggalke. Nggih, leres. Ngoten. Monggo sinambi mlampah. Niki kalih nepangaken para siap. Tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Coba. Wis apa ora? Wiwit saking pinggir dhewe jenengan dangu Mas. Menika napa kira-kira? Pinggir mriki ya, Mbak. Kene to kok celintisan dadak ngedum iki nyapa to? Sing nom dhewe. Manut to dalange. Wis cakon ki pinggir kene kono ya pinggir kene ya pinggir lho, Jo. Iki mbok seneni ora lancang ngono kuwi. Ora dandan yo ning anding diesel. Duh. Sing mbok takoni sing niki lho. Lah gedhi iki wis mikir gedhi lho, Jo. Ya ning diurut. Diurut ki apa kesel piye Mas Amu ki? Yo, kowe iki jak omong repot tadi. Repot rasa teko titip ra apa-apa lho kowe. Kok kaya becek ae masamu. Kono alon-alon. Monggo didangu. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mas. Dadi kuwi biasane nyedek terus ndilat lho kuwi. Rumah tamu nyambik piye aku iki. Asmanipun Putri Artoloko. Wah, Putri ki wis. Putri Artoloko. Asma kinarya Japa. Napa Mbak tegese niku? Menapa menika? Putri. Putri pun ngarani. Napa? Wadon. Wong wedok. Arto. Duit. Loko. Moto. Nah? Moto. Berarti wong wedok moto duwiten. Wah, gambare yen mbok sawang kaya apa? Apik iki. Gampang 500-an zaman biyen kan. Lho. Apa kuwi? Munyuk. Kok iso kaya munyuk. 500 zaman biyen nika kertas nika. Artoloko. Pakai temon iki wong wedok kok Putri Artoloko. Lho, wong ki trah saka pyayi sepuhe kok iso ora kena ditentang. Berarti meh padha karo ponakanku lho. Sapa Duk? Tirta Gumlar. Lho. Jenenge apik men kaya jeneng Tirta Gumlar. Ponakan kula niku. Apa kuwi? Tirta ki banyu Gumlar ki ndledek. Lho. Dadi banyu uyuh. Nggih. Mbak Putri saking pundi, Mbak Putri? Nuwun sewu, dalemipun dalemipun pundi?
Saking Solo. Solo. Asli Solo. Oh, iki bakal Asli klambi Solo. klewer iki, bakal klambi klewer. Ora wong cantik kaya ngono kok bakul klambi. Matur suwun. Mbah nuwun, Mbah nuwun. Nglerek setunggale. Wah, Klerekipun. Wah, jan blingah. Dah jan wong itu kok ayu kaya Anoman. Rene. Piye? Rene ngadeg kok. Saiki undang-undang hukum itu ditegakkan. Kowe ngomong salah wae wis pelecehan kowe. Nah. Pencemaran nama baik. Kowe nek Lah kok ngomong nganti salah lho, Bu. Lah wong wedok ayu entek-entane kaya Anoman. Kowe ngene pelecehan kuwi gak trimo dilaporne kenek lho kowe. Loh, masuk ki tanggane Anoman lho, Jojo. Wong kok ora mung tangga kok iso. Betara Kok sing apik? Betara Durga, Betara Durga. Betara Durga. Kaya mudeng e. Kok malah saya gedhi kowe. Niki nadyan lemu ning buluk niki. Coba takon. Dalu, Mbak Yu. Sugeng dalu. Niku kedah ngangge bahasa Indonesia. Mergo niki pesinden impor. Wah, kaya klambi awul-awul. Kok klambi Impor ki klambi awul-awul kayak. iki impor ki tegese ya saka luar Mendatangkan negeri. dari Nah. Wah, luar negeri. aku Klambi kulino awul-awul ki. Mergo aku kulino tuku klambi impor ya awul-awul golek. Lah kuwi katoke mereke Polo tak kira ya tuku guyu iki mesti kulino kulaan ning kono kowe. Hei, iki pesinden wis kok ngendi-ngendi. Kok ngendi-ngendi lho, Lek? Didangu, Mas, Lur didangu memakai bahasa Indonesia yang baik dan benar. Selamat mamel. Selamat malam. Selamat malam. Iya, selamat malam. Wah, suarane Pripun, pripun, pripun. Kowe ngrasake ngono tok suarane piye kowe? Gilani. Lali. Ya paling ora ki merinding kok piye ngono. Merinding apa? Namanya? Loh, Kok namanya? namanya. Yo ngono muni. Namanya? Nah, Iya, perkenalkan Mas. Iya sayang. Wong apa-apa kok wis wani sayang. raine kaya jumbleng ae kok. Timbang rupamu kok lalur WC. Oh no. Coba. Nama adik adalah Adik. Adik. Nyapa, Duk? Adik. Nyapa? Ya adik-adikan ya. Kok hati-hati. Coba. Nama adik siapa? Retno Dumila, Retno Dumila, Rasa Blewa, Rasa Blewa. Mokah-mokah, pengen dibelah. Wah, iya. Nanti kalau dibelah saya Kok saya? Loh, ora kena disalahke. Wong ki wis gawane dhewe-dhewe ngono. rumahnya mana adik belewah? Kok Blewa? Adik Retno Dumilah. Pernah Dumila? Nah, bakal belewah. Rumahnya? Dari mana? Kalau bicaranya gini ya dari kota lah Bang. Mana? Kota. Kota? Emangnya lu kota mana? Ini asli kota juga. Gua ini. Surabaya. Ibu mana tuh? Jakarta. Oh. Lu asli hidup lama di mana lu? Gua dosilin-misilin. Piye to? Sadake kok dhuwur tenan iki. Gue domisili ngono. Iya, lho. Nah, kok domisilin kok iso? Domisili di Domisilin. di kota Riok lho. Gua Panarage. Oh, Ponorogo. Ponorogo. Lu mana? Kalau aku dari kota perkotaan Tentram Purwodadi. Oh, Purwodadi. Purwodadi kok perkotaan tentram dalane wae. Bialane Ngungkuli kaya pipi perawan kok. perawan askukulen. Oh, Purwodadi asli. Mana? Iya, deket Bleduku itu loh. Bledoku. Itu yang anding nyabuk itu. Sik to. Kene iki wis omahe kleru malah kowe anding nyabuk. Ngono cah kota koclok kok piye. Sastra bahasa itu memang beda siji desa mawa cara. Hati-hati ntar lu pulang pagi-pagi situ Purwodadi situ banyak embun nanti. Itu pedutnya itu peteng. Kok pedot. Hati-hati nanti di deket enggok-enggokan nanti. Kan nanti tahu tak telepon, lu ngapain ini? Lagi ngapain? Gua di rumah ini Mas Bluduk. Enggak Itu lagi tanggapan lu? ngapain? Enggak tanggapan, enggak libur. Lagi ngapain sekarang? Ini bantu ibu cetek geni. Lah ya ora masalah. Bahasa Indonesia. Wong desa kok iso. Model mau jenglot aja. Oke. Udah punya pacar lu? Lu udah punya pacar apa belum? Alhamdulillah. Udah. Aku kan keperawanan abadi.
Loh. Berarti lu enggak rabi. Abadi. Lu enggak rabi. Kok lu enggak rabi? Itu keperawanan pribadi. Enggak, Nah, meskipun aku abadi. udah menikah, tapi keperawananku tuh masih abadi. Berarti sini kamu laminating. Kok dilamin? Kok dilamin? Abadi jadi. Hei, wong edan. Kok iso dilaminating gitu semu. Lah rabi perawan abadi priyo kene blebet iki. Kowe tak tuapi lambemu lho. Wong kok eram. Kamsiah, makasih. Makasih ya, Den. Makasih. Aduh, cantik sekali Deni. Ngono nek iki blewah pas. Iki paling ora nek cara kene lho. Napa? Cara kene pelem mana lagi. Pelem mana lagi. Rada entah ya enak, saya ndalu ya saya mantep. Tapi asmanipun sinten, Mbak? Asmane namanya? Tepangaken Mas Lidi. Nggih, pripun, Mbak? Kula Uun. Wah, alhamdulillah nggih nggih. Oh, Kyai mijil saking pundi? Kula saking Madiun. Wah, kota Brem. Inggih. Wah, luar Madiun. biasa. Madiun. Wah, tenan. Niki mawi kula mastani pun benten, Gus. Sebabipun? Cilik nek kula ibaratke buah ngriki blewah ngriki pelemana lagi yen Mbak Uun klengkeng Bandungan. Bentuke cilik kulite tipis yen dimut kemlamut. Yen dipangan aja lali, aja mbok lek. Lah nyapa? Tengahane kecike bunderir. Oh iya klengkeng duwe kecik. Iya bener. bener. Bener kowe nek Klengkeng lalen duwe mesti kecik, kolu. yes. Terakhir mbok biyak, terakhir metu kecik. Iya kok iso bulan baleni ae. Ngono. Sembah nuwun nggih, Jeng. Sembah nuwun. Anu Pak Kluthuk, Mas Jo Kluthuk, coba Mas Jo Kluthuk. Ibu. Nyuwun pirsa Ibu. Mbak Yu. Dah. Niki. Iso Iki mbok-mbokane jane Sampun sah didangu kok jane. Sampun Ibu apa Mbak Yu sik? Nggih, Mbak Yu. Diluruskan. Mbak Yu. Sampun dangu bakal kopi, Mbak Yu. Mbok jangan matane salah. iso. Kuwi iki nggih cawisane Mas Dalang kok iso. Jangan salah, aku tidak jual kopi tapi jual susu. Nah, itu. Kopi susu. Kopi susu. Kopine marai melek. Marai melek, susune marai merem. Dadi nek ngombe kopi susu iso Merek melem. Piye to jane iki? Merek melem. Sik to. Dipikir sik. Kok merek melem iki lho. Aku pelo lho dah. kakean kowe. Coba nyuwun Ajae kok pirsa. dhuwur. Nyuwun pirsa Ibu. Wah, Ibu. coba. Hati-hati lho niki. Hati-hati niki Nggih. mbok kula. Nggih, Mas Bayu. Asmane. Jenengan dangu kula. Nggih, Bu. Kula pun tuwa mboten suwet mboten saged Lah, dangu. langsung kula senengi mek-tek ngeten iki lho, Bu. Lah nyapa to tuk canom lak prigel. Prigel apa sing Trengginas trampil. Trengginas trampil ki apik lho, sing doyan karo aku wong tuwa-tuwa etek kok. Lah nek canom-nom lak aktif. Aktif Bu, malah ngene iki penak. Lho, piye? Jak omong ae turu dhewe wong iki. Kok iso? Kok iso? Guyu lho. Iso guyu lho, Bu. Nek Niku sumeh kok niku. Ada. Sapi Bu. Nggih. Asmane Derek pun. tepang Mas. Nggih, Bu. Matur nuwun nggih. Nggih sembah nuwun Bu. Lek anu le telepon mung telepone kok ya mandi padahal ra panjer belas. Wah. Alah, Mboten, kula mboten. niku nun sewu. Ampun meneh kok telepon jenengan WA ngot SMS ngono wae kok. Alah apa di WA centang tok ngono kok. Kowe yo ndek HP to? Mesti paketane entek mesti. Kowe yo ndek HP. Kon WA barang. Nyepelekne aku iki. Lho. HP aku 5 lho Mas ngawur e. Edan yo WhatsApp. Rusak kabeh Mas 5. Sempi kaca. Asmanipun, Bu? Nyuwun berkah. Nggih, nderek tepang. Nggih, Bu. Kula Bu Harjutri. Ki nderekke Mbah Hanom, Mbah De mantep. Mpun dipecat kula. Pun dipecat? Nggih. Lah nyapa lho ora Mbah kesuwen. aku ki piye ngono kok nek ndi dipecat yo. Saman ki sinden pageblok malah. Ya Allah. Kowe leh ngomong Kok senengane Perhatian, curhat. perhatian. Awas lho, Pak. Iki wis ngonekke aku goblok. Iki engko mbuh lho. Pageblok, Bu. Apa goblok? Pageblok. Lho. Ya aku- padha wae. Oh, lah niki kan malah parah. Lah lek kono nyadari ndak masalah lho kula niku. Kok langsung pucet. ngono. Sembah nuwun nggih kowe. Sembah Nggih. nuwun. Oh, jebule niki ndereke jenengan Mbak Siti kula. Iya. Mboten kok kula wenyang dhewe. Ayo wae. Paling ora mesti swarga iki. Alah ya jek swarga gitu. Ditunggoni bapak lho. Berarti ngelokke aku elek.
Lah jare aku sing ngelekmu swarga to? Mboten swarga niku sakniki kan pun diratakan. Gumantung penjan anggenipun nglampahi. Maksudnya dicor. Cor. Ayo. Lah jare diratakan iki berarti Santai to, Bu. Udah. Kowe kok ketoke gemes iki. Aku nyapa to? Leng dhuwur ini milik umum lho. padane WC wae. Ning isor rek, Pak. Nggih. Sinambi. Menapa menika menghangatkan suasana. Ngomong Niki suka. dulur-dulur kula Nggih, niki nggih. Pro Pradangga niki Wah, estu. Nika nggih wonten glondonge Mas Alek. Ngono. nggih. Kita anake ning kene mesti bapake ra tanggapan. Mas Pelentung. Iya. Nggih. Bawa barang lele. Ingkang dipun dawuhi sinten Gus? Monggo nderek. Sinten nggih? Lah kula tak milih sing buluk piyambak Oke, ring. oke. Wo anu Bligo. bliko.